Kalau misalnya gitu mas, misalnya. Ana kobongan iki kok ah. Green. Baru mbak Sri delok. Mbak Sri delok. Gose mbak, gose. Jalur busway. Oh, iki ne. Ora ana polisi kan terus dijunjung motore langsung. Motor lu bareng kepenak ta? Maksudnya sing carry tau ono sing carry ditinggal ngomong-ngomong.
Enggak, iki ono anunane. Iki ono anunane no kene. Tembusane, bugangan.